Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Mbah Hama dalam tembang-tembang atau lagu tanpa musik. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komennya. Selamat mendengarkan. Neng negaraku iki akeh robot, embus sapa sing gawe ra ono sing ngerti. Nanging sayange robot-robot iki jahat banget, mung pinter omong Allah, gawe fitnah uwong, seneng nyebarke hoax, seneng adu domba. Oh dasar robot ora duwe perasaan. Oh dasar robot ora duwe perasaan. Ora ngerti ndi sing apik, ora ngerti ndi sing bener, ngertine gawe reseh. Sapa to sing nyiptake, sajake ora waras, napa kok ora gawe robot sing apik, guna kanggo rakyate, bisa dipek gawene, pancene ora waras, mung bisa gawe robot sing jahat. Oh robot-robot ora duwe perasaan. Oh dasar robot ora duwe perasaan. Oh robot-robot ora duwe perasaan. Oh dasar robot ora duwe perasaan. Terima kasih.